dolan teng dalem jenengan kula pangestoni paringi wayang lho, Pak. Iya, rene. Aja gatek, Pak. Kuwi angger dalang diparani ngemis wayang angger dalang. Penak aja mula ra tuku no kowe. Kok ora ketang kok rak keimban apa? Apa manuhara kene. Kene nek manuhara. Nah, enek. Lho saking wujud tresnane Pak Tengleng kali Mbak Manuhara kan tadi wujudnya wayang. Manuhara, oh enek, kene. Nah, ayune ono wong ayune yo ngono dalah. Ya Allah, ya Gusti. Aduh, kok cantik manis. Orang bila. Lho. Ngono kuwi ora yo mencet wong lanang. Ya jenengan aja to Pak Tengleng, Mbak Mano Pak Tenglengnya luaris lho. Aku ora tau dijak kok. Jarang ngejak jenengan to. Ora ngerti nomere. Ya nomere ra dikeki kok. Jenengane ngapusi. Dek ingi tak enteni ning hotel, jarine kon ning hotel kadung pesen 2 dina bae gak mara. aku mari di WA karo Akbar. Aja ngono Pak. Wis melu aku wae, aku sakire menggo ora sida. Ora entuk. Mbak Manuhara. Iya, Mas. Aku karo panjenengane Pak Tengleng duwe istilah anyar saiki. Apa, Mas? Nek ngono de wong wedok istilahnya sampak. Apa? Ngawur. Jadi sampak. Nu. Oh, sampah. Sampah. Istilahnya sampah. Oh, alah. Kita Mas, aku arep tekok ki mengake sing komen wi lho. Mas Akbar rambutnya tumbuh ngono. Terus ganti aku tekok lebih rambutmu kok tumbuh tapi kok keriting wi ojok-ojok rambut ngisor wis mbok gawe. Jadi nek wong ayu sing jengat rambute. Oh, jangkrik. Makku ki meneng-meneng fane Mas Akbar kok. Ndelok wayangan lho. Wong kaya ana wong nganu wong ngono ae mbok delok to, Mak. Ayu tenan asine yo. Ayu. Ya. Feminim. Aku karo bokong iso gedhi ngene cedak lah, bokong iso gedhi ngene piye. Yo tenan niku, biyo nggih ngempit ngoten wis. Nama tekan bokong barang iki lho. Lah iya. Aku ora namake raine, aku namake bokonge. Kok aneh-aneh hae. Aku wedhus kok pilih ngambu bokong timbangane rai. Berarti kaya wedhus no Pak ya. Kaya wedhus nek arep namane arep nganu karo apa anak arep apa nglanangi ngono kan Pak Tengleng milih bokong niku mergi juragan sapi Mbak Mano. Nggih. Lah iya. Jadi tepuk bokongnya sapi niku lho. Bendino, aku anggere ndemo bokonge sapi ku ngono kuwi aku bayangke Manuhara iki bokonge padha Manuhara. Tak jenenge Manuhara siji, yakin mbah iki cantik iki kaya Manuhara ya ngono kuwi. Lho, aku dibandani sapi lho kan. Iya lah yo yakin lho. Anu wong-wong iki kanca-kancaku yoga kuwi, lah kok jenenge Manuhara ben aku bokonge gedhe kok yo ngono. Anu, aku jak nggone Pak Tengleng Mas Akbar. Lah ngopo kok nek wis tekan rono? Ya gak apa-apa aku tak bubuk kono seminggu ngene. Yo. Ora apa-apa, kene nek kamare kosong tenang ae. Pak Tengleng pun aku nek kamar kosong. Ora ora dibojo kok, apa ora dibojo tenang aja. Mau kalih jenengan aku nek turu dhewe aku wedi.